Suwi ra petuk iso koyo ngono to yuwe iki. Lali ra filteran cahku. Aku lali sampai lali rangge beli terbayang. Kok iso ngantek lali sing mbok angen-angen apa jane? Model ngono kuwi ya angel payune. Wong lanang jelas wedi. Kuwi wong lanang sing cetil Mas paling kita etan saitan. Lah cetil karo wedi hubungane apa? Dimene tak gemasar. Piye? Yo angel tenan lho payune iki. Lah perkarane apa? Wong marah iki mari besar bar besar ki angel payune. Lah tawamu larang lho mangkane ya angel to payune. Nyanyangane ngono gesno ya murah. Kamu iku etan saitan. Pira-pira kono mbok ndang diwehne bendang payu. Lek bar besar iki lho. Teplok bar besar iki lho Mas, anjlok rego ndak payu. Lah angger bekakase mending ya tetep payu. Kowe kok glekok jaran ngono lho tan saitan. Yo niki ora usah koyo ngono. Kok rumangsaku. Nyapa? Umpamane payu yo ben ora yo ben ngono lho. Lah nek payu kan ya seneng to sing nyawang. Nuku apa piye kowe? Moh. Tapi nek mbok wae ya gelem.